kabeh amargo gengsi gaya tuku iPhone kalau diteror pincoy santuy wae masih umat pikir cicilan ngopi-ngopi masih ngopi masih diramu umat pikiran ruwet oleh ubetan soyo bruwet akeh siti yo disyukuri sing penting kewajibane ora keri diramu umat pikiran ruwet golek ubetan soyo bruwet akeh siti yo disyukuri sing penting kewajibane ora keri. Kopi masih. Mumet pikir cicilan ngopi-ngopi masih mumet pikir tagihan ngopi-ngopi masih mumet pikir cicilan ngopi-ngopi masih ngopi masih diramu mas pikiran ruwet oleh ubatan soyo bruwet akeh siti yo disyukuri sing penting kewajibane ora keri diramu mas pikiran ruwet golek ubatan soyo bruwet akeh siti yo disyukuri sing penting kewajibane ora keri. Saya Mas Moro. Umat mikir cicilan ngopi-ngopi masih umat mikir tagihan ngopi-ngopi masih umat mikir cicilan ngopi-ngopi masih ngopi masih diramu umat pikiran ruwet oleh kubatan soyo bruwet akeh siti yo disyukuri sing penting kewajibane ora keri diramu umat pikiran ruwet golek ubatan soyo bruwet akeh siti yo disyukuri sing penting kewajibane akeh siti yo disyukuri sing penting kewajibane ora keri. Ngopi masih, ngopinya udah.